Oh, iku padheku. Oh iya. Iku padheku. Iku padheku jarene. Kok iso nang padine dhewe lho ndak ro. Aku licik. Lah yo. Keteling yo. Apa iku jenenge? Aja dipost tok, cuk. Gawien. Hari ini kita mau ke rumahnya Lita, Lita punya julukan Nanyar. Lita apa lagi? Apa? Lita apa? Loh aku mantap lah. Oh iya tak? Otaknya malah bayi. Astagfirullahaladzim. Kita akan ke sana nang rumahnya Lita deh. Masih di kawasan Lumajang tapi beda kecamatan. Iya. Kecamatan Rokangkung Butesan di Sopok-Pok Plowoso. Nah kan Lita kayak kangkung rupanya. Ini hari raya ketujuh Raya Kupat. Jadi kita mau grebek rumahnya Lita. Makan apa selu? Tumis kangkung. Makan ketupat. Makan ketupat lebaran. Sama Pak Pejes. Pak Pejes. Kan tumis kangkung. Nah ini lur yo. Kita juga mau bikin game di sana nanti. Bareng sama Lita dan Kabe wong sak kampung. Ija. Oke. Melosok cuk omae Lita deng. Aku guaya kan. Oh arek. Gak ngopo mae. Arek. Arek durung sing kata. Padahal durung atus. Duh, mari zona trek. Sini rek. Karena kolor hijau. Li, Li Agung. Di mana ini, Li? Halo. Vera. Halo, Bunda. Halo. Halo, lambaikan tangan. Wis parah sampean, Sam. Wis parah, Sam. Sam wis parah, Sam. Iya, yo yo aku mek takon sik. Iki mambu apa? Innal aidin wal faidin ya. Mbak. Gang apa iki mau jeneng? Sikatan cek ya kan ini. Lur liyane lur aja wali hewan-hewan lho. Kok iso nemu? Ini aku bener lek perlali. Oh iya. Alhamdulillah. Iki. Gerek kok iso masak kon dit. Kok tarang? Eh mabar, ndak enak lho. Bisa masak ta? Kon kok aja nyusu-nyusu. Enak ora enak. Aja bolongan. Mas, wis waras, Mas. Mas. Wis waras. Alhamdulillah iya. Alhamdulillah. Ayo sama mungkin nyokap bungi. Bantu rumah ini. Saya bersama bartender ngetop. Sak dunia binatang. Iki ojek sing ada budosen yang keroke iki asline. Ada Vera Karina yang makin dewasa. Ndak anak-anak. Ada Nyonya Agung. Au au au. Aku yang sakenan sama ndak kita temenan nih. Iya sampean gendeng soal. Sing kowe mau.
Mangsing fang sao. Kerupuk mangsing fang sao. Abu. Mana dalit dulu? Mantu aku mantu. Mantu dah yo kayangi. Bapakmu ibu pun di. Ndi Rizal. Etan, bota Rizal itu. Bocor kate njaluk kon padahal. Iya ta? Iya. Ya wani aku bocor e. Iya. Kelen dhewe tahu yo. Saya enggak kocak. Sing nonton oleh sing kan bojo sih. Termasa kon. Dipola dulu. Bisa guyon bisa yo. Bisa guyon bisa main. Dari jalan tak jak lawang. Gelem gak gelem. Apa enggak hari ini? Isin maleng. Wah, sih. Tolong. Nopi no. Sini no. Alhamdulillah sudah kenyang. Ya butuh kenyang dia dibakar itu. Mel mana? Oh iya. Enak. Ini dia ada kan. Lid. Eh, ini desa apa jenis? Durejo. Dusun. Pakai ayo, dusun apa? Dusun apa? Dusun. Dusun. Dusun oh, Kecamatan Kangkung. Lek, omahe Pak apa iki omahe Pak Sutrisno kuwi ndi? Pak Sutrisno. Ndik dhuwur. Hah? Omahe Pak Sutrisno. Enggak gradak. Sutrisno. Oh, iku padheku. Oh iya. Iku padheku. Iku padheku jarene. Kok iso nang padine? Padine dhewe lho ndak ro. Aku licik. Lah iya. Keteling yo. Apa iku jenenge? Eh, aja dipost tok, Cuk. Gawien. Bapake mbakne sing kembar. Oh. Nang padine dhewe lali kon. Kebiasaan nek anu. Ini. Korea. Malaysia, padheku. Lek adik Pak Sutrisno sapa? Tak ngerti kon tak kon aku. Sukartio. Mau yo. Sukartio. Sukartio. Eh jero. Jelas Sukartio.